Sore iku pas jam istirahat, murid 5 sing wis kancan yaiku Fani, Fajar, Bayu, Nidya lan Nanda lagi lungguh santai ing kantin. Arep pesen ngombe apa? Es jeruk kabeh. Apa es jeruk? Oh, apa iki guyonan ta apa sih es jeruk apa es teh jeruk? Oke, es teh jeruk. Dalem kuwi opo? Tak dadine jeruk aku. Oke wes, es jeruk ae ben padha kabeh. Opo? Ngomong dikake, sayae lah. Suwe gak bayar nang kabeh, tak bayari. Sudah. Ha, tuku. Kira-kira mari ngepet nang ndi, On? Omahmu. Apa iya? Apa iya? Langsung wes. Kowe enak yo. Ing kelas pelajaran wis diwiwiti. Bu guru ana ing ngarep kanggo neruskake pelajaran minggu kepungkur. Halo bocah-bocah, kaya sing wis diomongno minggu ini. Saiki adewe bakal sinau cara nggawe lokasi. Monggo kumpul saben kelompok. Lan disiapne barang-barang sing wis dibawa didere nang meja. Oh. Loh, apa bosoe? Bukannya adene udah sini. Nang memang sakmene aku bosoke. Nanging sak ngertiku ora semono iku kakean. Nanti jamu nih. Ora percaya sih, bener jare Pastor Alfani. Nang bosnya gak ngono. Nang iku harus piro yo? Bener kan? Iya bener, harus piro kene tak harap dhewe. Ayo wae tak harapin. Lho pelan kuwi kok nek PKB. Saiki diresiran PKB nilai dikurangi. Gara-gara kan kabeh iki nilai dikurangi. Iku gara awak dhewe. Kan mergo kowe. Iki gara-gara awakmu. Aku pada rebut aku, tadi aku harus dibikin imbasnya. Saling nyalahkake tanpa ono sing gelem ngalah lan njaluk ngapura. Kekancane wis rusak. Nidya lan Nanda adu-aduan karo Bayu, Fani lan Fajar. Fajar, Fani karo Bayu rencanane arep balas dendam. Waktu kuwi lagi pelajaran bahasa Indonesia lagi sinau ing perpustakaan. Rek.
awak dhewe menehi buku iki nang Lydia lan Amanda. Ben wis nene guru ben kapok. Terus buku ini jawaban nih. Disuwek. Oke. Iki lho ana buku mongko nak maca. Duh, kok bukune suwe? Bu niki sampeyan tinggal ta? Buku lho disuwe iki dialan mandal. Lho apa buku iki? Kowe iki bocah nakal mesti gawe masalah wae. Saiki buwene ibu matresi perpustakaan iki. Nanging mboten nak dhewe Bu sing nyuwek Ibu. Kita mau dijebak, ikan sing nyekali Fani. Lah kok aku kan sing nyekel buka awak. Saiki kowe kabeh melu ibu menyang ruang guru. Nggih, Bu. Dheweke kabeh berlima nemoni ibu guru menyang ruang guru lan bu guru nyadarkan dheweke kabeh. Emang tipe itu saya gak musuh wae. Jawab jujur. Sapa sing rusak buku iki? Yang kali Bu. Loh, kok dhewe? Ade mboten nyuwek, Bu. Wong tipe iki biyen kancan api, saiki dadi musuhan. Ana masalah iku yo menawi. Boten, Bu. Kita jujur sanes piyambak kipun sedaya berdua ingkang nyambut buku niku Bu. Iso-iso nek kita percaya dhewe ketika aku berbuatan api. Saiki kowe kabeh hukum. Nanging yang kate sing ibu gara aku soalnya kita terus kena hukum. Ketika anak tidak membuka api, iso gadahi panjuran masalah to. Saiki kowe kabeh hukum. Sesuk dinane nalika ing kelas, guru wis nerangake pelajaran. Nanging Bayu, Fani lan Fajar sibuk dhewe lan ngobrol ing kelas. Bu guru sing ero dadi jengkel lan nesu amarga rumangsa ora dihargai. Are aku ini mangan gledekan di bakso. Loh, Iki rame seperti gede jelas nih. Wis ngomong sok pinter ah. Mboten Bu, nyuwun ngapunten. Saiki takone kuman resi kelas iki sampai resi. Kowe iki sering gawe masalah. Udah nanging Bu. Ora nanya saiki lakoni tugasmu. Bubar sekolah, Fajar, Fani lan Bayu nindakake paukuman sing diwenehi guru. Sakwise rampung, Manda lan India nyedheki wong telu mau. Parang mopo. Aku dia dhewe ta. Dua dina iki ngawang mesti kelas. Aduh, ini kesem-sem boy. itu jadi ini diam di mana awal di sini kena hukum gara-gara tidak ada balas dendam. Iya, aku setuju karo omongan. Aku bisa. Kata nanya aku yang rasa koyo ngono. Kayak ngono aku ya sekolah ya. Berani yo. Oh iya, di kancananya kan ini ya. Ya. Wong lima mau akhirnya saling ngapura lan balik kacan koyo biyen. Ora ana musuhan maneh ing antarane. Amanat saka drama iki yaiku aja dendam marang kanca utawa wong liya. Amarga panemu saben wong beda-beda. Mula kita kudu ngurmati saben panemu kasebut lan wong sing tumindak salah marang wong liya. Mula kita kudu njaluk pangapura. Thanks for watching. Please subscribe.